adik lagi dek, adik oi. Mencolot, mencolot. Mencari udang. Ini ada kecil. Halo. Tenar dong ri. Iki lo cuyek kene. Ini di dono, dono eh. Strike. Di. Ah, mantap. Kene ari, kene ari. Wek kene. Iki lari, ri cepet ri. Kene kene pas, misal. Nan ku iki ne. Kene ah, oh, lho. Mantap. Di. Mantap. Kalau lana, kalau kene ri. Wah, mantul lagi. Mantul. Mantul teman-teman. Udang-udang depan rumah. Rangatasi. Mana-mana. Mantap. Mantul. Mantul. Ben jalan di. Oh iya, cek. Oh, cek. Eh, iki apa? Hah? Hey. Di. Didi mantul. Mantul le. Didi. Panen udang, panen udang. Udah banyak. Ada-ada. Apa? Uceng, itu enak udang cilik. Udang cilik. Eh, dek, anu, embere bawa sini embere. Ini. Embere bawa sini. Ember. Coba ini yang lari. Ada. Wah, hati-hati. Nyisor mung ngono ki mau, nyisor kaki. Kaki. Oh, nyisor cetengmu, nyisor cetengmu. Baleni nang nyisor cetengmu.
penting. Kene. Apa sih? Apa? Di bakal ya lah ya silang. Wah, mantul guys. Andanya banyak sekali. Ratu-ratu banyak. Gini. Acil lihat. Oke, biar ratu. Eh, ikut-ikut mana? Woi, nongkrong eh. Terus dong munggah. Wateri dong munggah, wateri dong munggah ri. Cepet ri. Wateri lo dong munggah ri nih. Iya. Iya. Dikilo lo. Gusan ngisor ae, gusan mudun wae. Mudun. Muka. Ini. Kene iki lho. Lah ngarepmu, lah nganu lore. Ngarepmu. Nenek maju neh. Kene. Neh maju neh. Kene. Lah kono kuwi ngisor daerah kono kuwi. Cuyano. Ora, urang ya. Yo. Kok yo intang kok golek ono neh. Engko kena lho nang kene. Apa iya? Yo sing cari rudu. Donto, mana? Mana diangkat. Udahnya yang ini. Wah. Ya Allah. Ori urang iri. Urang. Pari kene oke. Lulu. Iya to. Lulu oke, piang kene. Gini.
pinggir ya, Ri. Iya, ya. Lho, biang to. Oh, ento, ento, ndi ndi ndi. Sing anu spesiale udang. Nyanya. Iya, spesiale udang. Padere mlayu biang. Lho kok ana wae kono. Tak beli udang iki. Yandi to. Yandi ne. Yandi. Apa ne? Udangnya mana? Ya yo kusari yo. Aku jalan jalanku. Kuatre mlayu sampeyan. Dapat dapat mana? Diangkat diangkat udangnya. Ucang. Ucang. Jangan yang anu aja. Spesialis udang ini. Udang, udang sing mak otak lulan udangnya. Padre, wah. Ya kuwi, lan. Kayak gini, eh mah buang piye toh? Padre jeneng kene ya. Lho iki lho Dik, kabeh biang iki lho. Mana mana mana? Udang lagi. Ya. Piye golek kok? Kala nyemplung iki. Sak entuk ya. Entuk. Hei, mlayu. Mlaput lu, mlaput. Lah ki cetenge mbok nang endi? Iki lho. Lho, anune. Apa jenenge njake? Eh, lho Pak. Eh, Ale malah cepat piye to.